rembulan ndelik ana gundhukaning mega kang ngusirna putihe ketingal peteng dedet lelimengan madyaning wanagung parandene ana titah kang manjing ana ing telenging wana mahas ing asamun semedi maladi hening nenggih punika ta warnane nalendra ing magoda sang nata Prabu Briyudrata Prabu Briyudrata lagi anawung sungkawa sungkawaning penggalih labet wis sawetawis dangu denira hanggarwa Dyah Ayu Retna Di lan Retna Dati parandene dereng kepareng pinaringan momongan pramila ing cipta meminta mring sihing Bathara supados pinaringan turasing turun kinarya hanglajengaken sejarah kedadak sakala ing mangke ana cahya manter sak sada lanang tumurun wonten ing madyaning wana datana sanes nuwun inggih Jawata saking kayangan Sidik pangudal-udal Sang Hyang Bathara Narada ya Sang Kaneka Putra tumedhak ing Sang Kaneka Putra mrepeki satriya tanah Jawa ingkang arsa sung pepadang
praginjong pak pong buk bolong kali codhe ngetani line aja kaget yongger ulun kang tumedhak mring Madyapada mrepeki ungyaning Briyudrata kang nedheng tapa brata pukulun handadosaken kejot raosing manah keparenga kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten sahandhap pepada paduka pukulun iya wis ulun tampa agawe bombong tias ulun pukulun mesti kemawon paduka pukulun boten kekilapan anggen paduka mrepeki jasad kula Briyudrata ulun wis mangerteni apa sing dadi gembolaning rasamu nggir anggonmu nandhang susah awit wis sawetara anggonmu bebrayan kelawan garwamu sakloron ya kuwi Retnadi dalah Retnadati hewadene hingga seprene durung pinaringan momongan kuwi sing handadekake jeneng kita Briyudrata manjing sadroning wana hanglakoni tarak brata nuwun inggih pukulun Briyudrata wonten dawuh saka wantering tapa bratamu Yuwang Pramesti guru nuding marang panjenengan ulun supaya merepeki marang jeneng kita Briyudrata mangerti ya jeneng kita pinaringan wujud dedaharaning para dewa ingkang winastan pelem pertangga jiwa Koko sing dupa gumelun gening gentiasa ngabake kawengku sagung jajan nanging sangetang iki sang resi Kaneka putra kang hanjok saking wiyati pelem pertangga jiwa pancen kapara nyata lajeng gandeng cenengipun menapa pelem pertangga jiwa kala wau kalian kula ingkang dereng gadah momongan pukulun Briyudrata pelem pertangga jiwa ingkang minangka dadi dedaharaning para dewa iki kawanen kondur ana negaramu Magadha sakwuse mangkono garwa kita sakloron kinendahar wujuding pelem pertangga jiwa iki mau kanthi cara mengkene muga-muga apa sing dadi sediamu bakal kasembadan garwamu bakal bobot garwamu bakal nggarbini Briyudrata waduh ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun dene paduka pukulun Narada sampun ngudaneni punapa ingkang dados panyuwun kula aja slendra sing dadi rasamu mara gage tampanana wujute pelem pertangga jiwa iki aja suwe-suwe anggonmu malah dihening baliya ana negaramu Magadha Briyudrata ngestokaken dawuh kepareng nyuwun pamit duh pukulun Bathara Narada
iku saknyatane gunjang serat binangun wong termon naluri trinepto muni rinenggo gerongan merasakan miarsi angling sesidenan keplong papinjalan sore-sore menuju kono penting prasasat kadidene hangentosi sileming palwa gabus kumambanging watu item hangerantu dhateng rawuh paduka sinuwun sak mangke sampun ketingal kondur wonten ing negari Magoda tobat kula keng rayi ngaturaken sembah pangabekti mugi kunjuk sinuwun iya garwanipun kakang wong ayu sak kloron wis ingsun tampa gawe bombong tias ingsun ora liwat pangestuning ingsun tumuli tampanana kula pundi dados cecimat paripe kula pundi andayanana kasantosan kados pundi sinuwun anggen paduka tilar praja menapa sampun antuk damel mahas ing ngasepi meminta mring kamurahaning Jawata wis yayi antuk pamujimu pun kakang wis kasembadan nalikanipun kakang nindakake tapa brata mapan madyaning alas kedadak ana rawuhing resi kaneka putra paring dedaharaning para Jawata wujud pelemper tangga jiwa saka dawuh Hyang Narada pelemper tangga jiwa iki kinendahar garawaku sakarone Retnadi kang sarta Retnadati ya kanthi pelemper tangga jiwa iki bisa dadi lantaran Prabu Bryudrata antuk nugrahaning Bathara wujuding momongan yayi sabantuk wahyuning Allah Gyada melah mangolah ilmu bangkit mikat ora mangukut kukutaning jiwa angga yen mangkono patut sinebut wong sepuh lire sepuh sepihawa awas ora ning atunggil menawi mekaten sumangga kula kemawon ingkang badhe anedha wujudipun pelemper tangga jiwa kala wau tobat ampun kados mekaten Kakang Mbok kula inggih kepengin anggadhahi turun saking sinuwun Bryudrata yayi Siadi kuwi tinemu enom supaya Siadi aja nganti ndisiki marang garwa sepuh kang wajib nampa kanugrahan mono garwa sing tinemu tuwa luwih dhisik ampun ngaten Kakang Mbok menawi mangkaten menika naminipun menang-menangan punika tegesipun mboten adil punika mboten adil nadyan paduka punika garwa sepuh adat lupiya garwa ingkang sampun sepuh menika menawi nglairaken malah mbebayani kula mawon sinuwun ora aku wae kula kemawon aku wae kowe sing enom ngalah wis aja padha rebutan sayektine sliramu kabeh kuwi garwaku sing padha-padha tak tresnani mula pelemper tangga jiwa iki prayoga paronen kanggo sliramu sakloron yen wis kok paro
Pelemau enggal daharen. Yen sliramu sekarone padha-padha garbinine, padha-padha bobote, tak kira iki mengko bakale luwih prayoga nini. Menawi mekaten sinuwun, kadareng raos kula tan bangkit pinambeng. Daya-daya badhe kula tedha wujudipun pelemper tangga jiwa. Batobat. Kula aturi maringaken wujudipun pelemper tangga jiwa kala wau do sinuwun. Nyoh mara gage tampanana wujuding pelemper tangga jiwa iki bocah ayu. Dosa dianing sun Gusti welas tasih kaswase margiya lara asmara rangu-rangu mangarang ya paringa usada hancanging kang cinarita pelemper tangga jiwa kang amung sajuga binelah dados kalih peleme sing lanang nggur siji dipangan bojo loro peleme sing lanang nggur siji dipangan bojo loro wis kaya ning film-film kae. Nalika semanten pagedhonganing lampah putri kekalih wis mbobot putri kekalih wis garbini lumampahing wekdal sak kedheping netra kedhep sak pisan sak candra kaping kalih rong candra telung candra patang wulan limang wulan 6 wulan 7 wulan wis ngancik pahyaning mangsa kala jabang bayi medal saking guwa garba kocap ana kaelokaning jagat bayi kang den lairake dening garwa kekalih mung wujud separo-separo Waduh, mati aku. Oh. Sinuwun ngaturaken sewu kalepatanipun Kang Rayi Tadah Wadana.
tobat sinuwun teka kedah kados mekaten lampahipun kenging menapa lairipun jabang bayi mboten jamak limrahipun manungsa wujudipun namung sepale-sepale. Oh dewa kula nyuwun pengayoman teka kedah kados mekaten lampahan ingkang kedah kula sandhang. Lelakon iki mesti bakal jejereng wirang marang asmane Prabu Bryudrata. Ing atase aku iki Nalendra Gong Binetara, ning nyatane panjenengan ingsun duwe putra wae kok wujude mung separo-separo. Yayi, yen to nganti laire putraku iki kawanguran dening kawula akeh, kawanguran dening para sentana negara Magadha, ora wurunga mung bakal ngorek-orek pasuryane wong tuwa kang ora bakal bisa dibusek selawase urip. Tobat lajeng kersanipun kados pundi sinuwun? Mumpung durung ana sing ngerti kahanane Atmajaku mundhak bebangeras maning Prabu Bryudrata. Kene anakmu tak buangi ana sajroning alas. Menapa Paduka badhe kami tegan dhateng putra Paduka piyambak? Ikhlasna ya Yayi. Atmajaku kang wujud ora wantah jalma manungsa iki mung bakal ndedoyong kanarendraning Kakang. Tobat. Nanging punika putra Paduka sinuwun. Wis ora usah kakehan gunem kang tanpa guna. Mara gage wenehna aku. Tak buwange ana ing tengahing alas. Ora sudi aku duwe anak kang kaya mangkono. Tak buwange ana tengah alas supaya tetep arum-arum sing dadi asmane Ratu Magadha Prabu Bryudrata. Arum-arum gurak mangiler Banjaran Sari. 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 Oh, Prabanya Surya sumirat ing samudra miyang Manadri. Jurang jerona rasilup oh anakku, senadyan kowe ora wujud manungsa lumrah, nanging sejatine atiku banget ora negakake kowe mapan ning tengahing alas. Nanging iki mujudake siji-sijining srana supaya ora kawanguran dening para kawula ing negara Magadha. Yen pancen iki mengko kowe dikodratake urip ana ing tengahing alas, uripa nanging aja nganti ngerti marang wong tuamu, mundhak ngorek-orek marang pasuryane wong tuwa. Oh,
Walah. Biyuh. Aku Nyai Jara kang mbau reksa alas iki. Wiwit mau aku mambu ana wujuding getih. Tak kira getih menjangan kang mati ditubruk macan. Lah kok dadi iki ana wujuding bayi. Bayi iki dibuwang ana tengahing alas. Kamangka bayi iki wujude mung separo-separo. Biyu menungso. Kok tega banget kowe mbuwang karo bayimu? Ora sumbut karo gawemu senenge ra jamak-jamak. Bareng bayi wis lair, bayi ora salah, bayi ora luput kok buwang sanggon-enggon. Iya. Bayi iki bakal tak reksa. Gandeng wujudmu slewah utawa separo-separo, kowe tak paringi tetenger. Joko slewah ya jabang bayi. Buta Pandhawa tata gati wisaya. Ngendriyaksa sara maruta bawana bana margana. Samirana lan warahayang. Joko slewah sing dadi tetengermu. Aku Nyai Jara sing bakal ngrumat kowe. Kowe uga tak tambahi jeneng ya kuwi Jara Sanda. Amarga ngempeke yom saka jenengku ya kuwi Nyai Jara. Senadyan wujudmu ora lumrah, nanging aku ngerti karepmu. Lambemu wiwit mau klomat klamet. Merga kowe wit lair ora nyecep susune ibumu. Yo, aku ki arep nyusoni kok ya wis ora metu. Pentil kuwi malah mambu mbako. Aku kepengin supaya kowe bisa dadi menungso lumrah. Nang kowe bakale tak dusi. Kowe bakale tak dusi nganggo banyu gege supaya age-age enggal gedhe. Sinartan aku nyuwun marang sesembahanku Bathara Kala ya Sang Hyang Ludra. Supaya wujudmu bisa kaya manungsa lumrah ya, Nang. Nyukeke nuwuhaken ing bebayu kasiram ing jabang bayi. Ampre sakti lan kalangko sakti lahir uga batin kancare sang Jara
sando lalu diwasaning wanci Joko Slewah ya sang Jara Sando den dusi kalian banyu gege dadya dewasa gagah prakoso halamun cinandra gumricik solai hanggegirisi
bumi gunjing langit gelap-gelap katon lur gincanging alis sore sang maweh gandrung sabarang kadulu germoyak mayik la talah ya Yung ana apa ngger Jara Sandha miturut kandhane Biyung Jara Sandha iki mung anakmu pupun mung anak wangkat lah banjur wong tuaku sing sejati iku sapa blakakno Biyung Jara Sandha piye mangerti ya kowe kuwi sejatine dudu putraku nanging kowe kuwi putrane Nalendra ing Magadha Prabu Briyudrata Prabu Briyudrata iya yen ngono sejatine Jara Sandha kuwi anake ratu iya kowe kuwi putra Nalendra Jara Sandha ewadene ibumu ana loro ya kuwi sesilih Retnadi lan Retnadati yen pancen aku iki anak ratu kenang apa kok aku ora mapan ana kraton malah aku mapan ning tengahing alas Biyung amarga biyen lairmu ora wujud manungsa lumrah lairmu mung wujud separo-separo ya kuwi bangkean munggah lan bangkean mudhun satemah lingsem atine bapakmu ya kuwi Prabu Briyudrata isin kalamonta duweni anak sing wujude separo-separo tumuli kowe dibuang ana tengahing alas ing pengajap kowe tumekaning pati nanging Gusti isih ngayomi kowe Gusti isih ngayomi kowe lumantar uluring tanganku bayi iki tak rumpaka satemah dadi dewasa ya dadi kowe kuwi Jara Sandha weladala Krodha montap lir kinetap duka yayasinepi Jaja bang mawinga-winga wengis yang satelek ora pantes urip sing jenenge Briyudrata ing atase manungsa nanging babar pisan ora duweni rasa kamanungsan mentala marang nasibe anak lakon tak poteng-poteng batange Briyudrata setan ha Briyudrata iki ana bocah nom-noman ngadang karo laguku. Sapa jenengmu? Aku Tumenggung Reksa Praja, Tumenggung Reksa Praja, pancen bener.
Kowe mlayu-mlayu tumuju ning negara Magoda kowe goleki sapa? Goleki Ratu Magoda jenenge Prabu Briyudrata. Yen wis ketemu karo Prabu Briyudrata arep tak pateni. Menungsa ora duweni jiwa kamanungsan tegel tega karo anake. Yen kowe kena tak prenggake kanthi apik, kowe luwih baliya. Kowe ora usah gawe rusuh ana negara Magoda kene. Iki ya melu-melu setan. Ha! Ah! Ah! Hey! Da! Hey! Ah! Hey! Ah! Hey! Oh! Hey! Iki menungsane. Yaksa Gororo pare sedeng nalendra. Yaksa ana lagu kang malawaya ingkang iki sapa iki? Wanuh wani ngrusak katentreman ana negara Magoda kene. Jenengku Jara Sanda. Mestine kowe ora lali. Mestine kowe ora pikun. Biyen kowe nate mbuwang jabang bayi kang wujute mung separo-separo. Anak kuwi saiki anak sing mbok buang saiki wis dewasa. Jenenge Jara Sanda, ya aku iki. Ayo, arep apa kowe? Oh. Anakku, kowe wis gedhe nang. Oh, anakku wong bagus. Pun Rama nyuwun aksama ya Ngger. Pun Rama banget ngunjukake rasa syukur marang purbaning Gusti. Awit anakku wis diwasa kepara gagah prakosa prawiring yuda. Pun Rama wis ora rumangsa. Pun Rama wis ora rumangsa pantes dadi ratu. Ngendhaleni kendho kencenging negara. Awit aku ngrumangsani nata keluarga wae aku ora bisa. Kula kanggo srana panebusing dosaku, aku bakal lumengser saka negara Magoda kene tumuli kowe ndak wisuda dadi ratu. Mapan ana ing negara Magoda. Piye? Aku mbok kon dadi ratu. Iya. Ora sah mbok perintah calone ratu ana Magoda iki ya aku iki. Nanging aku gelem dadi ratu ana kene. Aku gelem dadi ratu ning kene yen mbok wenehi pisungsum gumlundunging ndasmu Briyudrata. Wong tua setan kowe. Ah! Ah!
Sambato kowe. Sambato kowe. Tak beset kulitmu kowe. Jiwa mancing. Wah! Mutiar kowe. Arep dongeng anggokan sayekti tetes wae. Mutar kowe Priyotrata. Jiwa manjing. Sumure arep dongeng anggokan sayekti tetes Mutiar kowe. Wong tuwa ora urus. Tak beset kulitmu dadi swalang-walang kowe. Kulitmu bakal tak diadekne tambur. Kulitmu bakal tak dadekne tambur. Tambur mau jenenge Kiai Gurnito. Tambur Kiai Gurnito mau bakal tak papanake ana Gunung Setyaka. Sopo wae sing mlebu ana laladan Magoda, tambur iki bakal muni de tanpa tinabuh. Iki Ratu Anyar Prabu Jarasandha. Wiwit dina iki negara kene bakal tak salini jenenge. Dudu negara Magoda nanging negara Giri Bajra. Tegese kekuatan sing gegirisi. Kabeh kawulaku kudu nyembah marang Sang Hyang Ludra ya Bathara Kala. Aku duwe gegayuhan bakal bekakak utawa mbleh ndase ratu satus negara. Kinarya wujud bektiku marang Bathara Kala sesembahanku. Upacara sesaji kuwi kena winastan sesaji Ludra. Kanthi cara aku nganakake sesaji Ludra kanthi tumbal mbleh ndase ratu satus negara. Jarasandha bakal bisa ngrangsang bumi. Iki Ratu Anyar, Ratu Giri Bajra, Prabu Jarasandha. Sang sore prang mesti aloko surat atau tanya tokin sedaya.
aduh Bathara Gung Amurwa bumi mugi kaparenga paring pangaksama marang kawula kang tan bisa pilih jatuh ramayati kumat bisa nampa nugrahaning widi aku kang jeneng piniji bekti marang kang pinuncur tutup marang guru lagi tumrap ento rawi loyo jaya amur mani mangkiya darajating praja kawuryan wasanya ruri ururah pangrehing ukara karana tanpa palupi atilar silas tuti no sarjana kelu kalunglun kala tida didem tandaning dumadi mekaten Yayi selaras kalian paduka Yayi Puntadewa sak Pandhawane
ingkang kepengin ngadani utawi nganakaken upacara syukur sesaji Raja Suya kala wau pranyata menika gegayuhan ingkang sae, gegayuhan ingkang luhur. Lah ewadene syarat sarana kagem mujuti lumadining sesaji Raja Suya cacahipun wonten 3. Syarat 3 kala wau kedah dipun sembadani kalian Yayi Aji ing Ngamarta dalasan para Pandhawa. Syarat ingkang angka 1 kedah dipun rawuhi Brahmana cacah 7 ingkang gentur tapane manteng semedine cinaket kelawan dewane. Punika syarat ingkang angka 1. Ewadene syarat ingkang angka 2 kedah dipun rawuhi Ratu satus negari ingkang kanthi lila legawa gambira marwata suta minangkani undanganipun Kyai Prabu ing Ngamarta. Ingkang mawi boten sarana kepeksa. Lah syarat ingkang angka 3 kedah mawi tumbal utawi pangurbanan wujudipun Ratu Angkara Murka. Maknanipun Yayi Prabu Puntadewa dalasan para Pandhawa kedah mejahi utawi mateni ratu ingkang dados sukertaning jagat. Waton syarat 3 kala wau saged dipun pinangkani. Waton syarat 3 kala wau saged dipun sembadani. Jeng ngandika Yayi Prabu Puntadewa sedalasan para Pandhawa saged kasembadan anggenipun badhe ngadani upacara syukur sesaji Raja Suya Yayi. Permara reh mangosamya ngambleng kadikaronaning kaswasiring marga hamalatkum risang kanta mastrat bokjo lengleng lalu mangulati Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyo samara maya hanto lagi cawawan sabda rekang sumewa gegering pasewakan mongko gandhining tumuwuh salami mong ewas eling eling lukitaning alam Hamid pasang kaliman tabik pisuwanan kula
Sinabeto ing ilo-ilo duni dumawaing tawang tuwang. Pangapunten ingkang agung. Kula ingkang lemah bengkah nyelo-nyelo marak mangarsa wonten ing Stinggil punika. Nyuwun sewu Sang Prabu, panjenenganmu kuwi sapa? Kula menika Nalendra wingking saking negari kula Arga Bentar. Sudi amastani nami kula pun Prabu Hamsa. Prabu Hamsa. Inggih. Sang Prabu Hamsa kersane mrene ngaten. Mugi kawuningan negari kula Arga Bentar ing ripalenggan sakmangke nembe nandhang pacoban saking Gusti ingkang akarya jagat. Wujudipun pagebluk mayangkara awising boga kelawan wastra. Kula antuk wangsit saking dewa, negari kula saged waluya jati, jati temah nirmala, saged pulih kados wingi uni, waton linenggahan wujudipun pusaka ingkang naminipun Jimat Jamus Kalimasada. Kula tokak takoke wong, kula tokak takoke wong. Sapa sta sing duwe wujude Jimat Jamus Kalimasada? Lah kok ora enek sing ngerti, ora enek sing ngeruh bareng kula mbuka Mbah Google. Lah niki. Tinemune jebul sing kagungan wujudipun Jimat Jamus Kalimasada boten asanes. Namung jeng ngandika sinuwun Prabu Puntadewa, pramila kula sowan dhateng mriki. Kula namung badhe ngampil wujudan Paduka nur inggih Jimat Jamus Kalimasada. Pripun? Kula badhe nyuwun ampilan. Menawi kula dipun keparengaken ngampil bage gumurung kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami. Ning nek kepeksane kula mboten diampili wujudipun Jimat Jamus Kalimasada, kepeksane Jimat Jamus Kalimasada kudu dituku nganggo dhuwit. Sisan gawe regane Kalimasada pinten? Tak tukune wujude Jimat Jamus Kalimasada ora sah nganggo nyang-nyangan, langsung kula bayar kenceng. Menawi dhuwit sing kula beto meniki kirang, mangke kirangipun saged kula kintunaken lumantar wonten ing Paseban Jawi negari Indraprasta. Pripun? Disilihke wujudipun Jimat Jamus Kalimasada napa diloske didol pisan dhateng kula. Mangkandha regane Kalimasada, regane Jimat Jamus Kalimasada niku pinten? Jenengan kandha Werkudara iki sing bisa nyauri kowe Yayi. Sumangkahang terus-rusung marlindu bumi gunjing gumaluduk guntur ketuk humop ngang colonidi ing Hamsa so oh nggih enten apa nyeluk kula to ya ampun mboten mireng kok. Lekno mripatmu, jerengen gobokmu, wis ngerti karo aku durung? Dereng. Jenengku Werkudara ya Bimasena. Pun nate krungu jenenge ning ketemu priyayine nggih nembe niki. Ya syukur bagi sewu. Kowe tekan kene. Loh, kula tekan mriki? Ya. Kowe jare sing arep nuku wujude Jimat Jamus Kalimasada, pusaka sing dadi kagungane negara Ngamarta. Inggih. Pinten regane Jimat Jamus Kalimasada? Badhe kula bayar kenceng, badhe kula bayar kontan. Tenan. Lehmu arep nuku Jimat Jamus Kalimasada apa tenan? Saestu. Tiwas kebeneran. Pancen wis pirang-pirang dina iki Kalimasada lagi tak tawak-tawakke wong ora ana sing ngenyang. Kowe iso tekan kene mula kebeneran. Kalimasada pancen arem tak dol. Lah dalah ra apa to? Ya, mula kang sawa kuwi.
Yen kowe arep nuku wujuding jimat Jamus Kalimasada, kowe kudu nuhoni apa sing dadi syarat-saranane. Syarat-sarananipun menapa? Perkara nyang-nyangan regane Kalimasada, aja ning kene. Lho, lajeng entenana ana tapel wates negara Ngamarta lan aku njaluk paseksen. Punapa paseksenipun? Nggonmu nyilih Kalimasada kudu mawa paseksen prajurit segelar sepapan sing sikep gegamaning ayuda. Lho, paseksen kok dadak nganggo prajurit segelar sepapan sing sikep gegamaning ayuda. Gelem ora gelem ya kuwi syarate. Nek ora gelem Kalimasada tak dole ning wong liya. Nggih, mboten napa-napa. Dados kula kedah nengga wonten tapel wates negara Ngamarta. Teng mriku mengke nyang-nyangan babakan regane jimat Jamus Kalimasada. Kok nek nyang-nyangan regi jimat Jamus Kalimasada kok mboten dateng mriki? Engko aku ora iso njupuk bathi. Wis kuwi ae. Kuwi ae sing dadi syarat-saranane. Siji, entenana ana tapel wates negara Ngamarta. Loro, prajuritmu samabakna. Napa cekap niku? Wis cukup kuwi. Nggih, menawi sampun kalilan kula madal pasilan kula tenggo wonten tapel wates negari Ngamarta, sinuwun Puntadewa keparenga kula nyuwun pamit. Iya, duga-duga gina wong ati-ati aja nganti keri Sang Prabu. Teng Kresna kakangku. Yayi Werkudara kepiye? Apa Hamsa saka negara Arga Bentar iki mau sing dadi kurban sesaji Rajasuya? Dudu. Hamsa iki mau mung dapur duta. Mung dapur utusan. Dene sing ngutus ya kuwi ora ana liya kejaba Ratu Magoda jenenge Prabu Jarasandha. Lah, Prabu Jarasandha iki bakal nganakake wujuding upacara sing sejenenge sesaji ludra bekakak ratu 100 negara. Malah dina iki Prabu Jarasandha wis kelakon ngunjara ratu cacah 97. Lan kang dadi genepe ya kuwi siji Yayi Aji ing Ngamarta, loro panjenenganing sun pribadi, angka 3 Koko Prabu Baladewa. Edan aku melu hitungan Kresna. Nuwun inggih Koko Prabu. Wah, ngerti ngono Hamsa tekan kenak gecek dase mau-mau. Sabar Koko Prabu, sabar. Lajeng menika kados pundi pamrayoginipun Koko Prabu? Yayi, Gusti sampun paring pituduh kang sarta pepadang. Baya sinten ingkang dados tumbalipun sesaji Rajasuya? Sawarga ngasirah janma mangsa baranga Koko Prabu murih pamrayoganing lampah. Nuwun inggih. Kula badhe ngrumiyini lampah budidaya murih jangkeping sesaji Rajasuya. Sumangga handharaken Koko Prabu. Bimasena piye? Peranakan Pandhawa aja nganti keri. Yen iki mengko ana moganing lelakon kareben para tarunaning negara Ngamarta sing jumangkah kang sarta kumrembyah ngestoki dawuh Kresna kakangku. Gandanya sekar gadung kandang menur esmu arum ling ayat-ayat karti sumanya bersumawur sumawur ing keluarga.
sumongan bar sumawur sumawur ing Jagat. Bima wang mangkunta kumpul padang gedhe sayang gongkoro Gadani romo padmabit anakku kabeh Antarja Gatotkaca Kang sarta kowe bocah degling Antasena wonten dawuh Rama Kyai wonten dawuh Rama Kyai ana apa timbalanmu Rama Kyai? Mara gage rungokno. Dina iki ana pakaryan kanggo kowe kabeh. Manunggala. Manunggala dadi siji kelawan barisan Ngamarta, Dwarawati lan Mandura. Amarga sajake Ngamarta bakal ana pasulayan. Prabu Hamsa sakwadya balane wis ngenteni ana tapel wates negara Ngamarta. Kowe dadi bocah nom. Aja nganti duweni pitakonan negara wis menehi apa marang kowe. Nanging diwalik, kowe wis labuh apa marang negaramu. Muga-muga antuk pengasih saka Gusti Kang Maha Asih. Satemah pepundhenmu para Pandhawa bisa kasembadan ngadani upacara syukur sesaji Rajasuya. Ngestakaken dawuh Rama Kyai, ngestakaken dawuh Rama Kyai, ngestoke dawuh Rama Kyai. Ya budhal dina iki aja nganti ngujiwani. Kumrekang bala lumares budhaling pramadya kuswa warna-warna busanane saking prawadya abrabusana nira swarane rame gumuruh benda obake samudra yo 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 yo
Bendera kapan nyoba sumiter kumar laman cerah mamulan marane yo kakak mitir satu yo mirati yo sawut
Mengopotro